Wah, yang bakso enak iki. Duitnya ke 10.000. Oh, di mana? Pak, duit berapa? Duit. Oh, Buat duit. Nah, duit. walah gue 10.000 tak. Oh, duit. Oh, hari ini belewu tenan itu. Kan gua apa? Tak gue tuku mie ayam bakso ya, Pak. Aku udah 10.000 kurang ya. Rasa, luar tangguh tuku rokok. Wis gini wae. Duitmu digandakke ben nambah. Nambah piye? Nambah 20.000. Tapi nang syaratnya. Ya 10.000 dadi 20.000. Nah, iya. Kok iso? Syaratnya kowe kudu nirokke aku. Nek berhasil, mau duitku 10.000 tak kayak gue. Oh, gua duit mau piye? Duwe lho. Agene duwe duit. Anek gue mie ayam bakso kurang 10.000. Aku ngeleh banget ya. Wah, aku pusing kan ya. Ora, ngono nek kowe berhasil iki tak kayak gue, Pak. Wis kayak kene wae. Ndekmu kayak ngene. Tenane. Tenan. Ana kaya aku mbok tampang ngono ki ora enek apa-apane nek kowe. Wis. Piye carane piye?